Mengatakan demikian ibu istighosah doa kita mugi-mugi didengarkan, diijabah oleh Allah. Allahumma amin. Saiki Ramadan, bulan Ramadan, bulan ingkang mulia, bulan dikabul-kabulkan semua doa. Mugi-mugi donga-donga kita, munajat kita dikabulkan oleh Allah. Allahumma amin. Lan ibadah-ibadah kita, ibadah puasa, ibadah zikir, ibadah sedekah, ibadah berbuat baik, mugi-mugi diridhoi dan dikabulkan oleh Allah. Allahumma amin. Alhamdulillah. Pripun masih semangat, Bu? Resik. Napa niku? Puasa sedaya. Deripun resik bolong. Bolong yang istri masih napa niku? Muda. Nah niku nggih sampun kontrak apa nggih terima nggih, Bu? Sampun ngeruwah. Wis magrib karek imam meneh dayuhe tamune kok teko aja sampe kanten nggih Bu. Alhamdulillah sampun niat poso berarti sampun pikantuk ganjaran puasa. Kan rata-rata kanten nggih Bu. Wis 1 hari poso penuh nggih tok. Dadak magrib kurang 5 menit. Apa niku dayuhe tamune teko. Ayo wonten sing kanten to nggih. Masih aktif head itu nggih Bu. Mek niku lan niku. Sebab head itu juga napa niku pendak ya Allah kangge semaringi rahasiane lahir. Dan niku sing ngertos sinten Gusti Allah. Terus kita ngecek ku mati di mana yang tahu nggih Gusti Allah. Terus napa niku bagaimana keadaan besok pagi yang tahu juga Gusti Allah. Nah, termasuk juga head itu juga niku rahasiane Gusti Allah. Ada beberapa prediksi nggih Bu. Hari ini mestinya sudah kedatangan kok belum lah ngoten niku nggih. Napa niku rahasiane Gusti Allah. Nah, ini untuk terus anak kula niku pun yang itu apa orang lain bisa puasa, bisa nata terus lah kayak kok haid ngoten sing ngoten nggih Bu. Ada amalan yang pahalanya sama dengan orang yang ibadah nggih Bu. Lah gini tiyang ingkang apa haid. Aku lho boten nggih Bu, boten apa nggih Bu. Mungkin kalau rawat bagi anaknya kalau tutune nggih niku maca astagfirullah min kulli dzambin. Dadane damel militan. Astagfirullah itu saya mohon ampun kepada Allah min kulli dari setiap dzambin itu artinya dosa. Jadi ini saya mohon ampun kepada Allah dari semua dosa. Niku wiritane tiyang ingkang napa Bu? Haid. Lan niku pahalane sami kali tiyang boten ket Bu nggih. Nah niku ilmu juga. Terus memperbanyak maos salat. Tiang kan angsal mas istiqosah apa boten Bu? Angsal pareng. Sing boten angsal itu angsal. Ustaz Al-Qur'an ingkang asli niku lho Bu boten wonten terjemahe niku. Wonten nek wonten pendapat ulama nggih nek kita tujuane deres nggih Bu, boten megang mas mushaf itu Al-Qur'an sing boten wonten terjemahe niku boten pareng. Nek tiyang apa kan nggih Bu? Nek deres ben gak lali bacaane wis ngapal Al-Qur'an pareng. Nggih Bu nggih. Terus masuk masjid selama darahnya itu tidak menetes itu nggih Pak. Ngoten niku nek poso mboten parah nggih Bu. Ditengeri mengke sak pomon datangkan niku tanggal kita ditengeri tanggalan nggih Bu. Nang kalender mungkin nek di lain hari harus ganti nggih Bu. Ya kan niku ingkang sing apa niku masa subur mesti datang. Niku apa yang dialami yang istri nggih Bu. Nek yang jarum kan mau mboten mungkin metret mungkin metret itu makanya bisa ikhlas itu sama wis arek magrib kok napa kedatangan apa Bu itu berarti sampun pikantuk ganjarane kok poso tapi posone kadang ganti nggih Bu nggih kadang ganti. Nah niku dipun saged dipahami nggih. Terus wonten hadis sing kaitane kalih pamagen nggih man soma ramadana imanan wa ihtisaban ufira lahu ma taqaddama min man soma sapa man soma sapa sing mendirikan Ramadan. Artinya mendirikan Ramadan itu artinya apa? Ngurip-nguripne bulan Ramadan nggih poso nggih Bu. Nggih poso, nggih tadarus, nggih tarweh, nggih zikir, nggih maringi makmum dumateng tiyang nggih to. Berbuat baik. Koma di situ artinya ngoten. Nah terus dengan imanan di sini artinya
membersihkan hati. Nek artinya iman kan yakin, nek imanan berarti membersihkan hati. Bahasa Arab memang rumit nggih Bu, ngertiane wonten pasti tenan terus artine pun masdar. Masdar iki artine yang baik sing apik niku nek kalimat bahasa Arab masdar. Mumet kok semua bahasa Arab kata dia Bu. Wis aku kok enak delok ngoten nggih Bu. Setuju ta Bu? Enak delok pasti masuk ke omong lah ngoten nggih. Aja sing rumit ngoten nggih Bu. Setuju? Ngoten nggih. Imanan itu dengan bersih hati, membersihkan hati. Waktu sabar itu bersihne akhlak utawa tingkah laku. Siapa yang bisa membersihkan hati dan tingkah lakunya itu, akhlaknya itu baik, terutama dalam bulan Ramadan, jaminane kufirolahu mata qadamamin di ngapura sedaya dosane nggih Bu, dosane kita nggih, yang anu jenengan kata dosa mboten. Kula nggih kuwata malah kula gitu lah. Sedaya kok kata dosa nggih. Wong niku ya apik ngaku mongso akeh dosa daripada mongso ora duwe dosa. Nek mongso akeh dosane niku DP berapa dengan tadi bahasa Indonesia niku berharap meminta ampun kepada Allah. Tapi nek mongso gak duwe dosa, sombong sifatnya apa? Iblis, setan, nah makanya kita ini dengan iman dan dengan keyakinan, dengan apa itu membersihkan jiwa dan membersihkan perilaku dari yang jelek dalam bulan, terutama ibadah bulan Ramadan, maka akan dimaafkan di ngapura dening Allah. Jadi napa? Dosa-dosa kita nanti bersih ya Bu, mengke keluar dari bulan Ramadan seperti bayi yang baru bersih ya Bu, kan dosa ta? Allahumma amin. Biasanya istilah kita ini cara latih pendidikan mendidik ngoten penggodokan apa Bu? Dipun napa niki Pak dhewe hubungan hawa nafsu. Nggih to nggih? Nek panganan enak deleki dhewe lho Bu. Enek hubungan enak. Iya enek panggan. Karena padahal dhewe to nggih. Jenengan nyameten marang kula suwi iki donan ngoten paniman mboten. Ada iman. Nggih to nggih. Padahal kalah barang panganan iki kalah. Tapi karena kita sedang menahan diri, maka tidak berani makan. Walaupun ini ada air minum 1 gelas, pun ada maghrib. Jadi nanti makan mobil wanti sisinya kita water nggih Bu. Tidak perlu menunjukkan bahwa kita itu benar-benar taat kepada Allah. Ujian itu nonton, ya toh? Nonton. Iman itu nonton sebabnya apa poso niku. Nah, pada ibadah sedekah nek jenengan mari yang sing jenengan kali kersa to nggih, jenengan salat wong sing kubine jenengan besok. Nggih toh? Nah, jenengan berangkat haji sak kampung melu syukuran. Sing kudu kawula. Kata nggih ya, kertas nggih, tapi nek poso dan iku rahasia siri. Namung kita piyambak kali Gusti Allah. Sini napa? Nah, jenengan sak kono sini. Ane kas mau mangan napa ngaran niku sate sak piring, esuk-esuk ngenten nggih paniket katakan ngono. Terus nanti kalau jenengan wis bareng to dengan lawan tidak itu mboten. Ya kira-kira jane poso mboten? Poso. Kita ini wong poso ta nggih? Artine napa? Poso niku namung sing ngertos kita kali Gusti Allah. Wonten lho nggih. Jenengan baru mangan tapi bibir dilangi sing kebuare kok pucat terus sing boten ngertos kira poso ta nggih? Nggih. Berarti napa? Poso niku ibadah rahasia siri sing ngertos kita dengan Gusti. Dan poso niku wonten hadis puasa lain disebutkan ada 2 kebahagiaan bagi orang puasa. Nomor setunggal niku seneng nek ketika datang napa waktu buka. Nah sewu jenengan pamane sedina mboten maaf ya Bu tutukan panas paling sinten sapi sing teng pundi pasar sing teng sekolahan dia ditahan wayang adan sampai Allah banget. Niku Bu seneng lho mboten? Lho seneng nggih to. Saya rasane mboten jenengan ditahan wis aja panganan ekola enek. Sekarang sate enek gole enek. Oh enek kurang bingung nek panganan kaca enek tebu wis gote
benjing waktu ketemu dengan Allah itu luwes seneng. Luwes apa Bu? Seneng jenengan. Ora ketemu bapak boleh, gitu kan ditinggal dinas napa kerja nang Kalimantan sekolah non sewu. Wangen mboten? Biasanya kok video call tok bapak iki. Dino ora ketemu. Lah kok ketemu iki cek kare bojone lho Bu. Napa kare yayange napa sinten. Lah mboten iku ketemu. Iku seneng apa mboten? Seneng iku cek kare kekasih. Apa ning benjing ketemu dine Gusti Allah. Mugi-mugi saged pangke Bu. Jenengan mawon sewu sing sampun haji umroh mirsani makome Rasul pripun? Derejat ta nggih? Masyaallah. Mboten pun audio iki tengah ijo. Tak seneng ta nggih? Niku kekasih Allah Nabi Muhammad. Apa maneh jemaah Gusti. Dadine tiyang ingkang umur poso diberi dua kenikmatan benjing nek ketemu Gusti Allah apa seneng nek setunggal wau napa nek wayah buka nek tiyang mboten poso nun sewu walaupun itu buka bersama. Lu saya buka bersama. Kita kata waktu buka bersama. Sedino gak poso ta Bu nggih? Gak poso terus melo buka bersama. Terus kan cukup panganan rasanya piye? Dalam hati aku gak poso melo buka bersama. Tapi sebenarnya awake dhewe nggih. Tapi yo melo ae. Sebab napa menghormati tiyang ingkang apa mundhak. Ngoten nggih Bu? Aja kok ngomong aku ora poso kok mundhak malah. Mungkin tiyang itu tetep ngaku mboten poso gitu. Padahal kita mboten siap itu karena apa kan? Lain. Nanti itu saya kami. Nah, itu tentang kaitan kali poso. Mugi-mugi kita benar-benar sakit menjaga itu. Ojo sampai tiwone bocor. Tiwo bocor ini apa? Kayak sekolah lah tiwone be, nggih to, penjune tiwo tiwone isore bocor ra itu ganjaran. Lah apa sing iso ngilangne ganjarane poso? Dan salah setunggalnya apa? Napa nami mah, atas nama nah, tujuh, makanya wong iki ngomong A, diomongnya B, terus disebar-sebarnya A, B, ngoten iku lagi Bu. Terus tiba, ngelek-ngelek uang, menghina orang, terus saksi palsu. Nah, terus non sewu, apa nek ngarani berbuat sing mesum, apa sewu nggih, apa sing berkaitan kali syahwat. Nah, niku juga menghilangkan pahala poso. Marah-marah sampai duit uangnya nggih Bu. Terus duit itu bahasane yang iki Bu nek bahasane Indonesia apa setan. Nah, setan itu sifate nek wujude nggih jin lho. Itu apa bedane jin apa bedane setan ngoten nggih Bu. Berkaitan kali sifat. Nah niku menghilangkan pahala poso sah tapi mboten pikantuk ganjaran. Dari sisi wau wis niat poso wis kalek magrib kok kedatangan kek tapi sedina njogo nggih Bu. Mboten nglanggar kados sumpah palsu terus ibadah sae badhe buka kok napa kedatangan kek pikantuk ganjaran poso tapi posone mboten sah. Tapi nek tiyang nami mah kados adu domba wau posone sah tapi mboten pikantuk ganjaran. Saged becane nggih Bu. Nah, fungsine ngaji kita beramal itu harus dengan ilmu. Ilmu nurun, ilmu itu cahaya. Ingkang bimbing kita. Allahumma amin. Ibu ceritani nggih Bu. Terus kalau nyebut imanan itu membersihkan jiwa, wahtisaban membersihkan perilaku. Niki kula ngaos ya sing Ilya sing kula pakai kau Ibu mengartikan apa nih membersihkan jiwa ke hati. Niku nek menurut ilmu tasawuf. Lah ilmu agama itu macam-macam Bu. Wonten tafsir, nggih to, wonten fikih, wonten sejarah. Dari tasawuf. Tasawuf itu tiang sufi itu tiang ingkang mendekatkan diri pada Allah. Lah ajaran tarekat nggih Bu, tarekat niku dalan untuk mendekatkan diri pada Allah. Lah menurut tasawuf tiang membersihkan hati itu nek disebut ngarani takoli. Apa Bu? Takoli itu artinya ngresiki ati, ngetok sing elek diulang. Lah sinten napa kuwi? Mboten nggih Bu. Sing yang lalu kula menerangane tentang apa sihir nggih. Sihir itu kan perbuatan apa? Musik. Membersihkan hati di sini nomor setunggal itu membersihkan hati dari sifat musik. Contohnya apa? Ya niku tekone tukang dukun. Jadi kita dukun nggih Bu. Sihir ati loro iri dengki loro ning dukun kon apa nyihir nyantet wong sing
tidak tersebut dalam konteks agama niku namine muslim ngoten nggih. Dan membersihkan hati dari sifat sing keman-eman. Ala turun adil sing dosa sing gedhe. Lah sedaya dosa niku di ngapura dening Allah kecuali napa sirik. Nggih sirik niku nyebutkan Allah. Artine napa jenengan? Nganggep enek Allah, enek Tuhan selain Allah. Lah padahal sing disembah namung Gusti Allah. Nah, niku nggih sakit kali kan. Niku sing kudu dibersihne saka diri kita. Aja percaya dumateng kekuatan selain Allah. Dan terus nomor kali membersihkan hati dari sifat apa itu sombong. Apa Bu sombong? Sombong itu apa Bu? Apa duwe klambi kuwat tinggo? Itu mboten sombong. Tak budone ya Bu. Budone pamer. Sombong. Sing diarani sombong mah dari diri. Nah niku napa niku? Menolak kebenaran. Apa Bu? Menolak kebenaran. Sing diarani sombong itu enek agama ngejak salat kok ora gelem. Nggih to, jak salat kok ora gelem. Dikon berbuat apik nang wong ora gelem. Niku ora kebenaran to nggih. Berarti sombong itu menolak kebenaran dan meremehkan orang lain. Wong iku wae kok amale kok karuan apik lah. Kok niku remehne nggih. Berarti sombong. Jadi pengertian sombong menolak kebenaran agama dan meremehkan orang lain. Dan itu dibersihne. Monggo nggih aja sampai kita niku riyen tak mboten gadah napa-napa nggih Bu. Ana sang lain ngoprot langsung gawe gelang 2 kilo ngoten Bu. Pati baru bijane nggih. Nggih ta nggih. Kita lain kan enggak punya apa-apa. Dan nanti becik nek sedo ya ora apa-apa. Nah saya iki enek sing duwe sepeda kok apik ngoten nggih. Kata napa sepeda becik apik sak ini. Enek napa Supra napa-napa. Lah itu nek mungkin sedo masuk ke melok kubur mboten. Wonten Bapak mana nggih Bu? Enggak kan wong nuduh kuburane angel ora kok nggak sepeda nggih Bu. Sing kapek napa ahli-ahli ta nggih. Lah ngoten kita lain iku mboten gadah apa-apa. Bencing nek sedo nggih mboten bentuk apa-apa. Hanya 3 yang dibawa. Amal apa ibadah. Dumane anak sing saleh dan amal sedekah. Ilmu sing manfaat jenengan ngeten iki kok belajar terus kok diamali. Lah niku bencing sing nemani kita di alam kubur jadi penerang pembela. Nggih ta niku nggih. Nah, gelu, besok gelu nek yang sedo niku lho, dengan kersane diunder-under apa niku Pak lemah jumpai telu dikene mriki kula nek yang mati kuburan kula ngiceng kula niku. Nah iku meloki rasane boten ngerti kula. Aduh, kalau kita amati tak gempeki napa. Terus ngoten-ngoten apa niku? Gelu iki gelu artine gelo perkara telu. Amal apa ilmu sing manfaat boten gadah. Kok anak sing saleh gak duwe anak, tapi anake ora diajari agama. Wis diajari donya tok, kon kerja kok gak diajari agama. Nggih to, kok mangan ngombe turu, gak ibadah ta nggih Bu ya. Lah terus manten-manten apa niku? Sedekah ya ora duwe. Lah tani akeh, tapi puwel besok oleh Bu. Puwel kuburane sempit. Iki mboten dia iki penulis pondok jenengan tak ngerti. Ya kok sing pater ngoten. Nek pelit kuburane sempit. Ngoten nggih. Lah niku tiyang wonten niku bencing napa teng alam kubur gelo nggih Bu. Mari mumpung kita masih urip, monggo kita mboten gelo nggih Bu. Ngaji sing seger, ilmu ta nggih. Terus kapan-kapan anake dididik agama sing sae. Nggih to? Dielingne, pun bosen-bosen ngelingi anak nggih Bu. Wis lambe picuke ben nggih Bu. Ayo do salat, ayo wis diomong terus nggih to. Apa nek sing males sing kadune turu nggih Bu. Wis nek arep diajari napa cuek nggih to. Wis diomong terus wis nggih to. Bocah gelem ya entuk pahala, bocah ora gelem ya entuk pahala. Ngoten nggih Bu. Nah, carane didik ngoten. Sepiro nakale anak, kesale anak nggih. Monggo di ngapura nggih Bu. Nah, jenenge kita gak ada anak nggih to. Macem-macem anak sitok mboten sami. Monggo di ngapura. Terus nomor loro, sepiro kesasare anak nggih. Napa niku monggo napa diundhuh kudu meleh niku rapi, aja balapan liyan. Ya, kuwi sok protol nggih Bu. Kali sakniki nggih terus saya Bu sing dulu. Monggo dipunasihati kados Pak Danang Pak Udan nggih Pak saya sampai balu niku nggih panare-lare ngoten niku sing balapan liyan ngoten niku lho Bu. Yo nek sing mati
mati ngoten niku masyaallah. Tak boten wonten gunane ta ngoten niku. Mendingan damel film damel ibadah. Makane monggo nggih dinasihati ora sampe balapan liar le wis nemu omahe anteng ngoten nggih. Jenenge sakniki nggih. Aku mboten dapat terus kali ditungakne nggih Bu. Ditungakne. Sepiro nah kali anak monggo dididik kesasare didone nek berbuat salah monggo di ngapura enten kula nggih Bu kula pirsa ngeten iki wonten masalah anak napa to nggih malah Bu saiki anakku dolanan HP Bu ditekoni ra jawab dikon nek oleh saiki ngoten nggih nggih lha niku nek tiyang anak iki saya kula ngarani HP niku kanggo tiyang ingkang boten saged nggunakake namine setan gepeng Bu, semua di situ ya. Ini beban bagi kita semua gitu. Partai guru ya Bu. Urusan ini kalian ini buat sami nama beratnya itu loh. Ada siswa gitu Bu. Nah, makanya jenengan istiqomah ngaji ini tiang pilihan. Alhamdulillah. Terus nama itu kita membersihkan hati dari sifat iri Iri itu apa tuh Bu? Iri itu orang seneng wong liya dapat nikmat. Iri. Nek dengki ora seneng wong liya dapat nikmat dan pengen tidak nikmati yang awake dhewe dan berupaya untuk menyusui. Wis parah to gitu. Amalan bergak kena iri dengki diwaos sing niki wonten ta kula a'udzu birabbil falaq, kula a'udzu birabbil nas. Itu salah satu manfaatnya supaya kita tidak diiri dengki oleh orang lain. Nah ya kula dalam nggih nek kita diiri dengki tiyang nun sewu nggih Bu. Iya to pun diiri dengki wong umpama pon kita niku berdonga ngeten wae Bu. Lah niku asline. Nek kita iri dengki wonten tiyang kok iri dengki to. Asline niku ningkatne derajate kita. Derajate jenengan niku Bu. Kok diiri tenan. Berarti jenengan kok bener-bener pikantuk nikmat. Nah, biasanya yang ini itu sepadan. Sepadane napa? Nek dagang biasane kalih pedagang. Nek guru nggih kalih guru. Nek napa niku petani nggih kalih petani. Lah sifat iri dengki niku sifate setan. Asline riyen niku kan sinten niku Qabil kalih Habil to nggih Bu. Nah, iri kok sikap menikah entuk Ikrimah sing ayu, sikap kok ogah. Niku ceritane ngoten nggih. Iri dengki kan akhirnya terjadi bunuh mambu awale. Lah sing kados iblis niku diusir saking surga. Niku kan betul senang dengan penciptaan Nabi Adam. Nah, niku makane niki di bulan Ramadan maca sifat sing iri sing dengki ra boten manfaate nggih. Berupaya dibersih. Carane bersih pripun? Didamel dipikir. Terus kita angen-angen nikmati Allah wis akeh yang aku ya Allah. Aku sepenis-penis diparingi napas gratis. Nggih ta Bu? Diparingi nikmat rezekine akeh. Keluargane tenang tentram alhamdulillah. Ojo ndelok dhuwur nggih Bu, ndelok ngisor. Niku nek tentang dunia nggih, tapi nek tentang akhirat delok ning atas. Nyukur niku lho sekepe ngaji aku kok gak sergat. Wonten niku delok wonten ibadah nggih. Iki lho ya Allah, senajan napa niku lagu yang jujur kok tetep nang masjid. Aku sing waras ngiris kok dobro kompak. Kok tak pamit ngoten nggih Bu.
tapi menuju tajali itu artinya nek ditonganani takwa gitu istingkate yang makrifat gitu nek ilmu tasawuf namine makrifat bener-bener ngetahui hakikat Allah dekat pada Allah hati tenang tentram la khaufun walau yahzan tidak ada rasa takut tidak ada rasa khawatir di dalam hati karena apa innallaha ma'ana Allah beserta kita Allah bersama kita nawasi nyanyi orang-orang yang Allah tegon-tegon kita gitu jadi kalau sudah haji ibadah doa nangis-nangis masa Allah tega membiarkan kita cuma begitu tidak boleh tapi bahwa anak itu wah aku mau bos di rumah kita masih mau yang terus dengan di sini mau buatan dia mau buat kita sepuluh yang biasa nggak pengen termatos rasa buatan ya bu dari sepuluh yang dikasih tiga satu jenis pengen aku ya Allah terus ya semangat deh aku nggak mungkin membiarkan karena Allah punya sifat apa ar-Rahman belas alhamdulillah buat mau ngaji ya bu monggo kita mawas basmalah sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim kita ngaji surat Al-Baqarah juz 1 tafsir Al-Ibris dugi ayat 7 6 langsung masuk ayat 6 kemarin ayat 5 tahu ibu tentang terangnya sihir apa nih kok tentang sihir ini sampai paham bu berpaham ya tenang ya macam-macam saat ini manasak langsung bismillahirrahmanirrahim manasak min ayatin lamun ambubrah sapa ingsun min ayat 106 apa tadi halaman 34 bertanya bu manasak depannya kalau asli manasak min ayatin lamun bumbubrah sapa ingsun saking ayat aunu siha utawa ninggal sapa ingsun ing ayat nanti bikairin mongko nekaaken sapa ingsun kelawan kang luwih bagus minga tinimbang saking ayat aunis dia utawa sapanjane ayat alam taklan ana ta ora ngerti sira anallaha sebenarnya Allah ala kuli ing atase saben-saben saipun perkara iku qadir kuwasa alam taklan ana ta ora ngerti sira anallaha sebenarnya Allah iku lahul samawati tetep kagungan Allah utawa kerajaan langit wal ardi lan kerajaan bumi wa malakum lan ora ana iku keduwe sira kabeh min dunilai saking saliyane Allah mi waliyu utawa nulungi wala nasir lan ora ana kang ambela anturi duna ana ta padha kanggep sira kabeh antas alu ing to padha njaluk sira kabeh rasulakum ing utusan sira kabeh kamasukilah kaya oleh diutus disuwuni Musa sapa Nabi Musa mingkoti saking sadurunge iku saking sadurunge wa may yatabaddal kufra sapa ne wong kang ganti iya man al-kufra ing kufur bil imani den ganti kelawan iman faqad dhalla maka teman-teman sasar iya man sawaas ing loro ing lurus as-sabil dalan ayat 106 sampai 107 sampai 108 berarti 3 ayat gitu. Monggo kita waca keterangane saking Nabi 106 110 nggih saking iki kita waca saking halaman 33 bawah besok Ibu nalika ana kang iki. Nah, waca nggih. Nalika ana ayat kang surasane nasah, malah ayat-ayat kang gedinge itu dahulu. Kaya umpamane bab kiblat
kiblat. Sebagian Kanjeng Nabi madhep menyang Baitul Maqdis, nuli dimansuh utawa diganti. Kanjeng Nabi didhawuhi madhep Ka'bah ana ing Mekah. Wong Yahudi padha gerundel iki artine panggil ganti. Nuli Allah nurunaken ayat kang surasane Allah Ta'ala nasah utawa ngubah utawa ganti ayat utawa ninggal ayat itu serana paring karunia bagus utawa sepadan. Apa ora ana ngerti yen Allah Ta'ala iku kuwasa? Apa ora padha ngerti yen Allah Ta'ala iku kagungan kerajaan langit lan bumi? Sira kabeh ora duwe kekasih lan kang nulungi saliyane Allah. Apa to sira kabeh padha duwe karep nyuwun marang Rasul sira kabeh kaya olehe Bani Israil nyuwun marang Nabi Musa? Tentune ora sapa bae kang karep ukur ngijoli iman wong mau ateges sasar saking dalan kang becik. Lah niki kita sedaya sampun nyemak sampun pelajari tafsir Al-Idris niki ayat 6 niki nerangke tentang apa Bu? Nasah apa Bu? Nasah niku ayat sing diganti. Sing diganti iku mansuh sebenarnya. Nah, nun sewu napa kok ayat niku diganti ngoten nggih Bu? Contoh niki memang pelajaran nilai sekolah nggih, tapi kita nilai sekolah ta Bu nggih? Biasane lare kan jurusan agama apa memang pelajaran niki kan. Nek kula pelajaran niki mulai yen teman normal iki jurusan agama. Pan Ponorogo nggih. Niki men pelajari niki terus nek yayan Surabaya men pelajari niki nyambung. Terus belajar Ibnu Katsir nggih wonten bab niki sampai sakniki artine nyambung. Kita pelajari kados riyen niku kita niku ngajeng Nabi Muhammad diutus dening Allah niku ngadep niku nyembah Allah terus salat niku ngadep dumateng Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas niku pundi Bu? Palestina gitu. Baitul Muqaddas niku Palestina. Nabi Muhammad Israel itu mandek ke Palestina. Lah Muqaddas niku manggene ke Palestina. Magetan kula nggih Bu? Magetan kidul. Gitu. Aku tanya Baitul Muqaddas riyen dulu niku kita sedang mboten kita nggih umat Islam riyen zaman Nabi Muhammad nek kiblate iku madhep dumateng Baitul Muqaddas. Lah terus akhirnya turun ayat dinansah. Lah ayat sing nansah niku sing dimansuh niku sing rubah fawali wajhaka satral Masjidil Haram. Lah hai Nabi Muhammad dan seluruh umat manusia umat Islam saat itu adem fawali wajhaka hadapkan jiwa ragamu wajahmu ke Baitul Haram. Baitul Haram itu pundi Bu? Mekah nggih. Bisa ketika sedaya kita nggih mesti nangis iku bredes ya Allah ngoten nggih. Iki to disebut-sebut ning Al-Qur'an ngoten nggih to. Sampai kadhe hancur ning pasukane Raja Abraham nggih Bu. Ka'bah dilindungi to nggih. Kulo nek pas nurut Ka'bah mangan ya Allah iku sing bangun iku kowe Nabi Ibrahim to nggih. Nabi Muhammad lahir Nabi hancur ning kalih Raja Abraham. Dirideki kan napa tempat ibadah sing ning ngene Raja Abraham sepi, iri kok ngerti Ka'bah kok rame nggih to. Pengen gacone Ka'bah karena Ka'bah niku Baitullah rumah Allah dilindungi Allah. Akhire ngono Allah mutus burung ababil bentuk krikil saka geni neraka dijeglok ning Raja Abraham sak pasukane sing numpak gajah. Makane wonten surat alam karo kaifa fa'ala buka bihasbi. Ya wong eling. Kula nek pas salat fajar nun sewu rakaat pertama bar Fatihah maca Al-Nasr nggih artine dimudahkan semua urusan. Terus rakaat kedua niki terus dasare teng kita Bidayatul Hidayah nun sewu. Lah niku rakaat kedua maos napa alam
nggih niku nek dinikahi kali seorang satu nggih dikumpulne bareng to nggih tapi dinangsah dihapus dening ayat menikahi dua wanita sekaligus oleh orang satu tidak boleh. Contoh kalau panen dulu lanang wedok wedok kabeh nggih Bu kok dinikahi kakek madana mboten nggih kok nikahi kula kali adik kula niku mboten boleh. Terus apa mau perempuan sakit kalau tidak ada perempuan dulu itu boleh di zaman Nabi Adam kan anak silang buat nikahnya kali anaknya dari saat ini yang masih kakak beradik buatan angsal nih nikah betul deh itu ayatnya berarti dina mansuh gitu nasa mansuh nah ayatnya nasa itu ayat yang diubah gitu Bu ayat yang diubah itu jenisnya nasa nek mansuh ayat yang bukan saya kata lainnya Bu betul angel Bu oke bapak ini bab saya kita jadi mungkin jenengan mas Al-Quran manasah boleh berarti kan ayat sing biru nasa ayat sing berubah mansuh ayat sing berubah hukum dong ya terus dari ini tiang kafir ngerti ayat berubah itu sing imane kesih apa setengah-setengah tambah ngelok Nabi Muhammad piye toh ayat kok berubah-ubah kata ya Bu jenenge tiang kafir malah itu jadi alat untuk apa ngelokne Kanjeng Nabi Muhammad nah kata nggih tentang itu masa kalian ayat masuk terus akhirnya kan ayat 107 nggih Bu 107 niki nerakaken alam taklam Allah lahul samawati wal apa to sira ki ora ngerti wonten iki memang diparane teng tiyang Yahudi nggih to tiyang kafir tapi hakikatnya nggih kepada semua manusia kita niku alam taklam Allah apa to sira ora ngerti bahwa Allah niku sing duwe langit kali bumi lha napa to kita ora manggon bumi to nggih cucu menteri iki nggih Bu langit itu turun hujan buktine Allah sing ada langit nek pane wayahe udan jenengan arep orang bernangis ojo udan ya Allah nek Allah berkehendak apa sakit lawan nggih Bu nah berarti mboten saged berarti Allah sing apa memiliki apa niku langit kali bumi nah Allah yang memiliki langit bumi dan selain Allah tidak ada penolong wali itu artinya penolong wali itu wa malakum min wali wala nasir selain Allah ora enek tiyang ingkang saged nolong ngoten nggih manusianya perantara to Bu sapa mau jenengan pamane sakit terus enek sing nuntun dan itu berarti sing nolong nggih napa kehendake Gusti apa penggerakan hatinya orang tadi untuk menolong terus akhirnya nasib penolong paling itu pelindung artinya ayat ini menerangane bahwasanya kok hanya berubah nasa kali mansuh Allah maha kuasa nyiptakne langit kali bumi mawon Allah maha kuasa yang berat sepenuhnya terhadap semua makhluk niku berbuat kehendaknya membahagiakan membinasakan menyehatkan menyakitkan memuliakan menghinakan gitu menyesatkan memberi jaya menghidupkan mematikan nah niku sedaya niku namung Gusti Allah kita mboten gadah kemampuan napa kita saged angan-angan wonten niku iman akan rusak tafakkaru fi qatilah wala tafakkaru fi zatilah berpikir merenunglah tentang ciptaan Allah wala tafakkaru fi zatilah ojo merenung Allah kene ndi Allah lagi ngopo ngoten nggih Bu Allah ki rupane kaya apa lah niku mboten perlu nggih Bu tapi kita merenung ciptaane Allah ngoten nggih lah menyuruh melarang mengubah lah ngoten niku tidak dapat ditanya mengapa berbuat itu sedangkan semua makhluk itu becik niku ditanya kita mboten santai kok nyapa Allah kok nyiptakne langit ngoten lagi Bu nyapa Allah nyiptakne burung tapi teko ngoten nggih apa itu semua makhluk becik badhe ditanya amalmu ning donya iki apa masa mudamu kok nggo apa masa tuamu nggo apa piye carane nek golek rezeki mboten ditanya to Bu kita eling-eling yo wong nek mati iki mboten selesai Bu tapi membuka apa pertanggung jawaban ojo
masuk surga selamat dapat nikmat kubur. Nek boten saged diajar malah nggih ta Bu? Sing piye kula terangke. Dari kepalanya, gitu, keluar sinar dari dadanya, gitu, dari punggungnya, dari kakinya, sodakohnya, tetap. Dan itu benjek belok kita. Asli nih, tiang ibadah itu artinya apa? Menak nih. Dan apa nih ngarani awake dhewe? Dhewe boten awak, nggih, boten urusan kita nyembah Allah, ya Allah boten pengaruh kepasane nggih to. Nah nek kita taat ya Allah boten pengaruh kepasane. Asline sing untung lan sing rugi nek kita ibadah nggih awake dhewe nek taat nggih untung nek boten purun nggih rugi. Ada nggih sakit kami ayat ini maknane memang kita niku ngaji kan mengurek maknane to nggih Bu. Nek ngaji tilawah Al-Qur'an biasa kan diwaca biasa, tapi nek kita belajar tafsir mendalam apa sebab turun ayat iki, latar belakangnya apa, maknane apa. Lah iku sing diarani tiyang ulul albab. Dideni jen ya Bu. Nek tiyang ahli ibadah nek boten dideni setan malah bodho pengin dadane salate ben gak apa nih Bu. Tapi nek tiyang berilmu kados jenengan belajar tafsir. Iku setan wedi. Umat kota niku lho Bu. Nggih, sahabat Nabi kan ahli ilmu sedaya. Iku dideni setan sampai entuk gelar napa? Umar Al-Faruq. Napa Bu? Sampai pintu niku ditulis napa? Umar Al-Faruq kate setan wedi. Terus setan Al-Faruq tak sendiri omah gak gelem ngaji ya Bu. Padha ae to nggih. Setan malah mlebu. Kata nggih. Saged dipahami nggih Bu? Iku ayat 107. Makanya kaitannya kali 106. 106 itu Allah niku rubah ayat itu sing gak cocok karo zamane dirubah. Ayatnya tetap wonten Al-Qur'an tapi hukumnya sing dirubah. Terus Allah niku berhak kuasa ngetokne semua kehendaknya. Nggih to? Berubah apa boten kehendak ya Allah karena Allah niku sing miliki sing kuasani langit kare bumi. Dunya akhirat itu nggih kuasane Allah nggih. Alam kubur, alam surga neraka niku mboten. Niku nggih dikuasai Gusti Allah. Sing iso nuling ya. Terus selanjutnya ayat 8 anturi duna atas alu Rasulullah kama suila Musa min qabl. Nah niku nggih ayat 108 niki nggih nerangaken dumateng kita bahwasanya ana ta padha arep sira kabeh ana yen to apa niku njaluk utusan kaya Nabi Musa niku. Nabi Musa niku nggih napa ngadepi umate sing macam-macam to nggih Bu. Nah, pendonga ngene, pendonga ngene kabeh Allah to. Nggih, tapi kadang sing mboten dapat hidayah nggih nurut, sing mboten dapat hidayah tetep kafir. Lah, ngoten nggih. Terus tiyang sing tersesat kapan dolan salah asal wong sing sesat bener-bener sesat dalane ora itu bareng petunjuk. Nah niku namine tiyang kafir. Nah nek tiyang sing kita nyuwun perlindungan saking Allah dari sifat apa musyrik gitu. Nek kafir niku liyane. Tiyang sing boten percaya ning Gusti Allah namine kafir. Nek sing percaya namine iman. Nek dolan niku sesat. Nah tiyang sesat nggih wonten ati ayat niki pengertiane ngoten. Mungkin kok bener-bener ingkang tak dapat hidayah. Allahumma amin. Mungkin nikmat sing paling nikmat niku nikmat iman. Yang nek boten iman kok saya pados umat Kanjeng Nabi Muhammad gitu. Jadi niku aku percaya Nabi Muhammad sampai bulan niku dibelah lho. Mboten jenenge tiyang kafir. Tapi boten percaya waktu Nabi niku napa niku hijrah ke Madinah. Nggih to, waktu Nabi hijrah ke Madinah niku dihadang tiyang kafir. Kafir niku tetep musuh ya kafir. Hei Muhammad, nek sira iku iso belah bulan iki. Aku arep iman. Nah nek dia kafir. Nah iki Nabi Muhammad donga, malaikat Jibril datang. Bulan itu disuruh ngawi. Bulan itu diawi. Nah terus Nabi donga. Terus akhirnya bulannya saged dibelah padahal bulan itu lho. Masya Allah 70.000 bumi. Dia kok gedene lho Bu. Bisa sakmene niku kadang tanah rebutan niku Bu. Berarti nang saksit nggih. Lah niku Nabi Muhammad belah bulan. Makna bulan dibelah, dilebokne. Nanti iki ngarane napa? Elake ngomong ngeten, lebokne mriki setunggale, terus sebelahne dilebokne disatukan bulan. Maos asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus yang kafir itu betul-betul ketutne. Lah pimpinane kafir mau
tetep gak gelem